Napa nih sing kandel, Pak? Ah, lah. Nggih niki ne lho. Nggih. Ngersake lagon napa? Mbak. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari Oh, nggih. nggih, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kon mboten ngapal mboten buka kitab. Nggih. Oh, ngrepek. Lestari. Ya toh, diaturake nggih Pak Nikan nggih. Nggih, mboten Ya, apa-apa. Lestari. Balungane melu. Sang Dewi katon lampi Babara wangi sepi Harum kembangnya melati dasar bulan nih dadari Asik goyang yo. Asik.
napa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Pengandap mawon, pengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, heeh. Engko Pantesan ket mau nek kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. oh, sing ditekokke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. nyuwun sigar, Pak. Ya. Oke, DP Rien nggih, Pak. DP Rien. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge niken piye, Mu? Anu, DP. Bapak ngersake sigar. Ngesake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Apa? Rien. Oh, Nggih separo sik. Mungkin malih nggih, Pak. Mungkin lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lan Oh. jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Beh, Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh. Gek demangku sak. Ah. Kan demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Pak, sampun lho Pak, mboten usah. Napa to pokoke. Dan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Kuwi malah sak dilunasi kuwi ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Kiris iso to kiris. Kiris. Ah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Wis. Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Derek. Ya, derek. Oke. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Dok Lia kalau sekarang gimana? Mulai oh sayang, aku sing berjuang. Ini ponangi pontang panting wis raguran. Dengan gampangnya sampean tinggal sayang. Kan mikir kabeh sing dengan senang hati aku Joko jerone wis saling padha ngertine nanging ning apa kok rambok bertahan iki bisa bertahan kata kalah kali masa lalu.
caramu mlaku kangen Kone saiki dikosikai Jerone wis saling padha ngertine nanging nyapa kok rembok bertahan